Saringan Balisa Indonesia. Terima kasih sekali siang untuk Bapak Ibu para tamu. Lelengkan kesukaan. Suaramu sayup sayup jroning kalbu kaya anyang kang saiket kembang tali jiwa warna jingga lintang-lintang lan rembulan apodo guyon lan kocikan pindah wong lagi nandang kesemaran lakok merucut tong gendongan aku luput janji sing kok ucapake jebul lamis ana ing lambe wong manis aku kepriye Poro pamirsa Radio Suara Artiga. Bebelis yang menika Balisa Indonesia. Atur libur lumantar Radio Suara Artiga menika. Suaramu sayup sayup jroning kalbu kaya anyang kang saiket kembang tali jiwa warna kecikan pindah wong lagi nandang kesemaran hati kan Daniel ribet Pak Joko Balisa ini ya percaya pokoknya enak karo kepenak sound systemnya ARS video syutingnya apa mas ini mas HVS ini live streaming sak streaming, dunia apa meneh sing wedi corona mesti ning omah nyetel iki. Nggih, sugeng midhangetke nggih, Pak. Nek, nek kula mung pasrah. Pasrah, Pak. Nggih, wong kula iki akeh sing ngarani jare dadi bos ini jane mung bosen dadi wong mlarat aku iki jane. Nggih to, Pak. Celukane bos jare. Ya, Pak.
Kena perkara corona, syukur gak mampir. Mampir juga nih wong-wong gue. Yang tebih-tebih mereka nggih, Pak. Lah kok mrucut kok kendongan, aku luput kok petungan, ati njora karuan. Janji sing kok ucapake, jebul ame sono ing lambeng, wong manis aku kepiye. Terima kasih Mbak Lis.